Nuwun sewu Mas Manten karo Mbak Manten, damel 5M. 5M niku tegese mlumah murep mancep mlebu metu. Iki kudu dijabarke lho. Iki porno lho iki. Sanes, Bos, mboten. Nek pancen dudu porno kudu iso njabarake. 5M nggih, Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Lah ya to diomongi lho. Mlumah manten wedok. Hei. Udah ada kancane ngomong aku, awakmu ngomong aku meneng ae lho. Mlumah, Cil. Mlumah manten wedok kudu mlumah ki tegese nglumahne awake utawa nglumahne tangane. Maksudnya tak kisah ngelomong jaluk kayaknya sing lanang apa mungkin tangannya sing wedok atau kiting ini apa enek kan mesti melumah lah wes roh sing wedok melumah sing lanang dan murep aduh itu tuh di tanah kelak mesti koweri maksudnya keriatine keriatine sing lanang tak kisah murep murep ini ngerungkepi rumah tangga laki-laki menjadi presiden rumah tangga wong wedok jadi menteri rumah tangga ngono lho Tet kok iso meletik lho pedot lah utakmu karo aku pindho iya iya ya ora padha ora ya melumah murep melumah mancep mancep lho mancep iki lho rupane Mas manten karo Mbak manten kudu diincep nih nek perlu dijerokne diungkelke aja nganti cepot wow tegese kasih sayang oh kasih sayang diincepne dadi siji diungkelke aja nganti cepot. Kalau cinta bisa pudar, tapi kalau kasih sayang tidak mungkin bisa pudar. Apa sih artinya cinta? CINTA cuman indah namun tetap abad. Percil, percil. Iso aku lek duwe awak. Iso goblok. Iki apalan goblok iki apalan. Layang. Langke to. Mari dincep nih, mlebu, mlumah murep, mancep, mlebu. Mlebu dilebok nih alon-alon tus, tus, tus. Tegese atine iki dilebokne sing tenanan, nglebokne pikiran sing positif. Iya iya iya. Lebih ora pegatan. Kaya dene iki wong loro. Wong iya. Iya iya. Dadi kudune nglebokne pikiran sing positif, aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Iku mah mlebu, mlebu. Metu. Metu, metu nalare mantan wedok karo mantan lanang kudu iso metu nalare, aja melok mara tuwa terus. Genep rong taun mara tuwa tenger-tenger sirahe. Ya pinter aku. Contone resep kaya ngene iki contone. Nuwun sewu. Jenengan ngertos kula niku asline dugi pundi lah jenengan dugi pundi Klaten kula asli Banyuwangi Banyuwangi terkenal alas alas Purwo Purwo niku tegese napa Purwo wiwitan wiwitan wong pertama kali enek ning donya ya aku iki waduh oh, koclok ya nyapa to Nabi Adam ngono lho ora ning ngono tat iki tuwek-tuwekane tat lha aku dadine roh cara batuk-batukane wong wedok roh bahasa aku waduh contone contone wong wedok sing gemi wong wedok sing apa boros ki piye piye coba Dilan, iki kanggo resepe mantan resepe wong lanang dadi resepe wong lanang ki sinden iki kena dirabi apa ora niku kula ngertos Mas umpamane sinden kaya ngene siji loro telu papat lima enam pitu wolu wis sumu ngitungmu lho ngitung le siji loro telu papat lima enam pitu wolu siji loro telu papat lima enam enam lima papat telu loro siji siji loro telu papat lima enam wah kuwi wah telu dewe wih wadi wadi sasa meripatku sasa blawar bas wah iya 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 terus iki iki coro-coro iki iki lah dirapi orang raro aku lho non saya bas nge kalau aku tenggeriannya sosok ini ngomah ini lagi dong gue kopi sosok teko uripe ini kopi ye terus sesok buntu teh piro nah jane kok aku perlu buat apa lah aku bentino ngono kita cari lah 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 iya apa mana ya iya apa mungkin namamu iki lho contohnya diingi terus mau ya toh contohnya Dad iki lo dilihat contohnya iki siapa ya iki iki wes iki bareng asma sinten mbak punjeng mas punjeng piye nun sewu astan iki waduh paranormal lho iki aku nglakoni ngene serong tahun lho Dad iro ben roh dalange kemampu aku iya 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 oh keturunan Mojopahit iki Dad nun sewu mbak punjeng bapak tesih iki Tasik. Iya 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 wis ngerti. Paham bos. Iya. Ibu ibu Tasik. Kleru nek Pak polisi lho ning kene. Ora apa-apa. Ben penjara. Bapak ibu Tasik. Ngriyone madhep ngidul. Madhep ngaler.
kok iso ora roh dek kan sik anyar mbah mbiyen didep ning ngidul karo mbah. Oh iya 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 ngono lho urung roh. Coba coba lah iki wis digenah genah genah ngarepan omah ruang tamu. Nggih. Lah ya kok ya weruh awakmu dhewe. Iku ya ngerti ngarepan omah ruang tamu. Mburi dapur ya nduk. Nggih. Anun sewu nduk kunjung. Ngarepan omah nek wit rambutan. Oh nggih wonten. Telu to? Nggih, Mbah. Kok ya weruh awakmu. Ah kuwi ngono kuwi ta. Coba mburi omah kemampuan kuwi koyo ngono kuwi tak tokne saiki. Mburi omah nek wit kelapa nduk. Nggih. Kok ya ngerti awakmu. Padahal tak awur lho iki mau ya pas. Tawur iki. Kowe cok kleru kowe. Anek wite blimbing tengen omah, Nduk. Nggih, kok ngertos jenenge? Piye ta dhewe Banyuwangi purwa wiwitan wadahne. Iya. Punjung benda pengen-pengen selamat Nduk uripmu. Nggih, pengen. Enggak kepengen Bathara Kala gelem. Mana? Gelem, mah. Mboten purun. Pokoke pengen selamat ya. Nggih. Pacaran karo percil seminggu lah. Dadi penak ku akhire. Tentekane koyo. Lah wong apa becete sindene? Cabul. Sindene bose karo aku ki ngawur ae. Lah sing iki, sing cilik iki. Lah kok ndek ngene. Lah kok ngene? Mas, sampean duwe WA. Duwe ndo aku. Mas, WA-mu lebokno WA aku, meneng ae terus piye tekan karo becah iki? Maksude piye? Eh bahasamu ku lho. Lah iya di ruang. Aku kok ora ngerti apa-apa lah kok, Mas. WA-mu lebokno WA aku. Aku mohon ora usah. WA aku ae lebokno WA-mu. Gatik goblok. Siki lho sing bener iki. Maksud iki WhatsApp iki nomor WhatsApp. WhatsApp bocah pinter kaya ngene iki. Cerdas iki. Niki nuwun sewu saking pundi bali. Menika saking Blitar ugi, Ndoko. Niki Ndoko. Nggih. Lah wong duwe kowe berarti. Kok iso? Duwe iso. Duwe iso. Lah Ndoko pramugara. Lah ora duwe iso. Jare wong sugih. Lah iya duwe iso. Boten ku wong sugih kok nyinden, boten. Niki mbok bilih ngeten, Bos. Terus kula mriki boten namung dakel, ora mung apa ki mbelajari manten. Kula sakniki ngajar sinden. Waduh. Wes, ya. Iki wonten kalih niku. Sinden umur sitoke 22, sitoke 23 niku teng griya pun. Wis turu enek 3 minggu niki teng griya. Pun omahmu. Nggih, pun dadi punan. Dadi apa, Jek? Dadi cangkem sawunane bojoku aku. Tapi lah niki kula coba coba cobi. Coba. Mboten napa nggih? Ora apa-apa, ora apa-apa. Nuwun sewu, sayang cantik. Maju nduk, maju. Edeh. Kipas. Jauh wis ngerti iki, Cek. Cek sekolah kok. Iya. Parane asma sinten, Nduk? Winda. Winda. Nggih. Winda lan saking Ndoko. Nggih. Blitar. Nggih. Ngerti. Erung kena diomongi dalange goblok iku lho. Kena dalang wis ngomong Ndoko. Ora yo Blitar karo dadi ngene nek. Ora, ora. Nek kleru lah kek Pak Polisi. Acok. Nuwun sewu, Nduk Winda. Nggih, kok remen apa nuwun sewu nyinden ngaten iki mulai tahun pinten? Mulai dangu nggih. Nggih. Mulai tesis sekolah. Tesis sekolah jenengan? Nggih, tesis. Kelas pinten? Kelas 3. Kelas 3 napa? SMP. Ya ampun, subhanallah. Dat ngalih dat nyapa? Padha karo putumu dhewe kan. Lah iya. Ngalih ora nuntut kowe. Iki umur sak umur-umur aku. Endi? Iki sak umur-umurmu dhewe lho. Endi bocah iki, Mon? Lah iki lho. Dan saya udah pindah. Niki mbak pilih nyata niku wonten Bu Limbo. Jenengan niku remenane napa? Nun saya lagu remenane napa? Lagune lagu campur sari, napa lagu langgam, napa-napa. Monggo kula nderekaken. Ning kula tingali nembange niku pripun ngoten. Nun saya nembang napa? Biasa ya apa? Remenan kesenengane. Apa? Nyapa? Iki malah wontenku senep. Wontenku senep nembang napa? Napa? Nun saya? Kadung tresna. Kadung tresna. Kadung tresna. Hebat. Alhamdulillah. Wis kadung tresna karo aku ya ora apa-apa, Nduk, rasane. Anu, Nduk Winda kalau niku kan gamelan. Jenengan nggih kertas campur sari. Pakai musik juga ngertos kayak niku wonten musik mbok bilih sekedhik mawon kula nyobi sekedhik mawon saged napa mboten pakai nada dasar lah jelas lagi bocah iki aku tau roh lak nembang apa ki jenenge dangdut ora campur sari lak campur sari ketoke penak ketok ning ndak roh pastine kan coba C Mas C ning W nah dadi WC nah C ya C ya sepuntene lho waduh
Rata maju. Maju neh, maju neh. Anjulungup engko aja maju-maju. Coba Mas, coba Mas. Aku tak sengala trimo mundur timbang loro ati sayang. Ta oya wong kowe wis lali malah karo banci gitu ya. Ku sairmu lho. Nyoba ta, nyoba. Kula bali banci wis seneng banci apa ora? Ora, ora, ora. Nadane, nadane. Nadane. Anu enggak gaireng-ireng Mas, enggak gaireng-ireng. Aku tak sengala. Coba coba. Alon-alon ndok, alon-alon. Aku tak sengala. Jamun ndok. Geden kuwi. Geden. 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 Itu adalah kuwedi piye lah ya. Coba coba. Aku tak sing. Lah ge ya, ge ya. Pakai ge ya. Garuda ya, enggak apa-apa ya. Kalau enggak ge apa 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 oh, bes beser gelem ya, coba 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 aku... yang ini tadi yenda biasa bocah biasa mendonone sok sok isi nah gitu gitu iki sembrono lho ngono ndang ngono lho kok ya sing sabar kok kancan kancane iki lho lha karo kancane cilik mening-mening lho iki malah kaya bulldozer justru sing gede iki apik. Kalau tekanannya tambah wiki. Lia-lia nih mesra karena aku ya kudu mesra toh. Ini ini. Suka nggak? Cel, cel, cel. Nyapa? Orang sing ngono toh. Orang yang ngono. Subhanallah. Orang nyapa? Podo-podo wong wedo, podo-podo wong wedo. Merono lho, Mas Brono lho. Masa kono kene lho. Nyapa toh tetep kuliah nih mending-mending. Podo karo kancane langsing kok koyo ngene dene. PC, bukan PC. Batuwe cantik. Mas Gunteng. Bodine langsing koyo gitar Spanyol. Ya ngono. Eh, sesuk periksa katarak ya, Le. Eh, pancen Mas Kundet itu penyayang wanita, ora kaya modelmu kuwi. Wis modelmu ki malah irunge mekrok karo wong wedok kasar. Apa we? Bener. Wo tak tuwonyo tenan malah. Lho, pani we? Ora. Gedhi awakmu. Wani sapa? Wong wedok aja mirah-mirah. Dindi yo kudu disayang. Sing alus ngono ora iso. Monggo Mbak cantiknya Jawa Timur. Ayo masih bersama Nela Sekupi monggo. Mbak Nela Sekupi. Bola-bali mbok lone genset, bola-bali mbok lone genset. Kono Nela Karisma, iki Nela Sekupi. Iya. Iya monggo, monggo ya ampun ayune ya ampun ayune bodine ya ampun ya ngono. Ayo ndang nyanyi, ayo. Wong salah, ayo coba. Tapi seneng bose lho. Maksudnya diajari kaya mau ku lho, ajar kaya mau belajar ono. Iya iya iya. Kaya iki lho kaya Dek Winda kaya Dek Punjung iki mau lak yo. Kuwi orang ngerti mesune. Posisine piye, kudu piye ngono. Lah lak kene nuwun sewu bulmbo lak kene penak-penak kowe sak posisi-posisimu wis to terserah wis. Wis sampe nglekar lho ora nek senyeneni. Lah kok iso ngono lah wong iki mau yo mbok benerne boyoke kudu piye, bokonge kudu serit ngono. Serasa. Astagfirullah. Lho kekendhen. Eh, kebanteren kok. Hey, iki kengeslongen iki wakmu. Kengeslongen mudun. Mau koyo alon-alon ngono lho lek mung ngeduk niki. Ayo cantiknya Jawa Timur. Ayo, ayo rada ndes. Serah. Wes. Bah, sik meneng, meneng. Innallaha masuk. Meneng. Meneng. Nyapa? Ki biasa. Diomongi mau kok nanu kok. Sang nyawa dat opo-opo heeh opo enek ngonan dulu yani. Ayo wong madu-madu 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 tanganmu lho tanganmu lho tak nah tangane tangane tanganmu ngene lho ngisi-ngisi ni buli bol kuwi masamu aku kok diseneni ayo piye-piye carane percil ora nesu karo sampean lho Mbak duwi tangane tangan coba iki jane piye to tangan sembarang ora bener ayo. Nadane Mas, nadane Mas. Nadane kilangan nang aku. Wong salah ora kelem aku salah. Iya. Bener, Mbak. Iya. Mantap. Cocok banget. Eh, awas. Kuale. Iki apa ngene ya nun sewu boleh mbok. Niki sekecane ngeten mawon jenengan padosaken kleseke Indomaret dibuntel le bocah iki keto. Piye to jane le ora bener sih ya bener no conto nono. Ngono kuwi celoken sik kancane joget ki celoken. Iki lho celoken.
Wong salah ora telen. Endi wong iki? Heh, tak goleki. Engko ora ndelok. Wong salah ora telen. Ngomong Ro benakno lho Tet Ro Tondek ngarep-ngarep Ro Tondek wis alon-alon alon wis ya ngono wong iki kudu alus karo wong iki kowe ora ngerti ngamuke Mbak Dwi nyapa dalange dipangan lho Dik. Ayo ta